Cek sepi iki sing goreng kok tak konji mau pare iki mau. Biasanya diantar ya urung diantar. Sepi loh rumahku yang pagi-pagi nih. Oh pare mau ki produksi lompong. Lho kae. Oke wes cepet berarti iki meng. Oh lagi. Lagi. Nah iki wis teko iki artise iki njimuk pare. Iki mung pirang kilo Mbak Mut? Iki mau jarene enake meter 30 kilo. Oh. Tak jarene bakule iki lali disisih dituku wong sing 20 kilo. Biasa diterne nyapa kok kon njimuk emang? Jarene nyapa? Karyawane kurang. Oh. Bose wedok loro. Ah iya. Biasa dek diterne kok alah wis ke lekas parene. Nah. Gede edan. Gede. Gede edan, malah aku edan gede. Nyindir kancane ya wi ngenai ya. Wah awake cilik. Saya awake cilik gede edan berarti aku edan gede. Umat. Lucu. Oh jute. Kalau mau mendino mancing ke edan. Tapi ya demen lho Mbak Marti Mbak ya. Nyandeng wong edan tiba jute ya apen goleki ki. Iya. Engko sendiri anu tularan edan. Ojo to. Oh. Ojo to, wis. Ojo. Tambane bingung doktere lek kok kean. Ya ini dek lekas sih, mari jam piro ki kok? Ya lah sak marine, entar yo. Bae ora diterne. Lah yo dinteni bae ra diterne. Sabar sih lah wong piye neh. Heeh. Alah disyukuri ae. Dijalani disyukuri. Lah piye? Lek mune diterne tibake rong ra sida